Sari Gazebo gugah sedya mring endahing budaya. Lelagon pambu
semi harum kembangi melati dasar wulane dadari pisang sana yuk semi sajro ning semi cahayamu hamadangi saratri katya tambangi hati angan-anganku lelono mituri tanahku wong ayu rumaksa kala sasat abyoring kartika renang kadya puspita ing nandra netra anjang kepi tresna lagi ngalamin wong bagus. Esek-esek, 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 esek-esek. yang seming sakjroning sepi cahayamu
Sinawa wong manis sing tak sayang. Sampun boten wonten tenagane tambah ngimbangi liyane sing ketok enak uripe kadang kepidang larang nampak dadi tangisan rodo panguripan bakal muter nanging mbok kapan sapa to sing pengen koyo ngene terlahir rasuki bondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora maksa
esek-esek, esek-esek, esek-esek. Ah, Biyen wis bab setia aku juara coba sama sidik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatku bahagia. Aku pancen ora sempurna. Tapi yen wis bab setia aku juara coba sawangan sidik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini semua membuatku bahagia. Membuatku bahagia. Gazebo spesial buat teman-teman berdua. Kowe iso tak duweni, kapan rokomu iso tak kakap saben wengi. Ganti impen-impenku do kang mas, kapan silamu iso ngerti. Saben dino anane mengkangen, saya namung siro sing tak angen-angen. Mas yo ibarat langit lan bumi, bakal tak berjuangno nganti dadi siji. Namung siro sing tak angen-angen. Mas yo ibarat langit lan bumi, bakal tak berjuangno nganti dadi siji. Sini ibu goyang sini. Yo. So
suwun Gusti pun maringi tresno sing kemeti. So yo kapi engkono kok Le. Kapien kowe, kapien to. Kedaten tenan duwe omah sing rasa kebak katresnan kebak kasih lan sayang. Sing sampai kaya lagi kasmaran tenang laku tekan bebarengan matur suwun
Ya Mbak Irna. Ser, ser. Tetes embun sing ngancem. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku tergantung bebarengan. Matur suwun. Wes ngancani Cie. sama Ser, sampai bawah. wis iso saling Gunane bojone lho, goyang Mas. Ah. Kudu wong liya sing ra seneng Bredeg lho, Ir. hubungan iki berlanjut dadak lakune coba bertanda angin sayang dewasa rangenteni badai terang nang sinau nari ning tengah udan. Beda roko, beda rasa. Gazebo. Hai, apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu. Hai, dengarkan aku saat ini ku beri
besar melihatku rindu wajah manismu dan bulan terang menatap riang melihatku rindu wajah cantikmu. Ayah, ku rindu kamu, ingin mencium kening kamu. Ayah, ku rindu kamu, ingin memeluk mesra kamu. Sungguh rinduku menggelitik, ingin bertemu sama kamu. Yo, ayah, ku rindu kamu, ingin memeluk kamu. Ayah, ku rindu kamu, ingin memeluk mesra kamu. Sungguh rinduku menggelitik, ingin bertemu. Sungguh rinduku menggelitik, ingin bertemu sama kamu. Barang. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi. Ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki. Kepujan ati neng endi duh wong manis kang tak anti-anti. Asik, asik Bu, musiknya Indonesia, Anissa Multimedia, sound system indah laras, Yuma Bolo, sak jose. Wong ayu aja sira nelongso, aku teko nggendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa. Dimas tentramno atimu, aku setya ngenteni sliramu. Kangen ku bisa ketemu, tresno suci manggih rahayu. Barang, barang.
padha nglakoni muga dadi tambane ati sangka rasa iri uga rasa dengki dadekno ati kang suci sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah
janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak bedaing bumi Gedung koyo ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pembukane kok pahit tiba burine pancen mangkelake hamong pamujiku muga-muga ra ana rubeda sakukure gonmu lunga ora kondo-kondo Bapak selamat siang buat Bapak Kadus. Onje Bapak Kadus Jati Suko. Sugeng rawuh sketsa akan lenggahipun. Mas Bara. Om Bara. Kusumaning ati duh wong bagus ganteng anti-anti mong kamu bisa gawe tentreme atiku Biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak bedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba burine pancen mangkelake pamujiku muga-muga rano rubeda ra ana rubeda jak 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 Pengen tak lebok deh koyo kas kowe. Iya, iya. Tak nonton kahanan jobo. Sahabat Irna, kita bisa melengek gini. Aku lihat dong. Enak banget Irna. Enak. Kita nyanyi sambil senden ya Irna. Karena Enak, Bang. pegel. Ceritane Caritane wong seneng karo kancane. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong aku tresno kowe.
Ceritane wong seneng tunggal sa RT. Wiwitane Ceritane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Alah saya suwe saben jejer penak rasane. banjur ngomong Banjur ngomong sayang, aku pilih kowe. Yo. kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe laraning ati kembang kecubung agawe atiku bingung Mas Bowo mau nyanyi nggak Mas Bowo? kembange mawar tresnaku ora bakal ilang Mula wong tresno nora kena nggo sembrono. Nora becik tumrape priya wanita. Kembange rawe mas iku paribasane. tinimbang rame piye no Tinimbang Dedi aku pilih tindul wae. pers Intermezzo lho iki. intermezzo Sak kenyataane ora ngono kuwi. kalah Yo, yo, yo. Pakai daster. Karo Evelyn. Evelyn. Masuk Mas Prasetyo. caritane wong seneng karo kancane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur banjur ngomong aku pengen dulek kowe ceritane wong seneng awake gedhe wiwitane lunggah jejer demok dadane saya suwe saben jejer demok bokonge banjur ngomong pras nggonmu rada gedhe gedhe perasaane. kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe laraning ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung bubar Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Nora becik tumrape priya wanita. Kembange lawe iku paribasane mas tinimbang rawe wis jam 5 wis wae. Sesarengan gasih 4 kabupaten lho Mas nyedak sing ndi omah ya nak Minur Pak wis Sutar mari ganti Dedi. aku terselubung kok Nyat suber kok nggonmu kak. yo Nasi kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene bali gendro wagas monggo Bapak Sutar yo bangun tresno masuk mas tutupan
bandha dudu rupa mong atine dadi tetaline guyub rukun kadya papindone mimilan mintuna yo among tamu yen wong urip coba lan godani gedhe seprene ora nganti dadak dadi gawe Bapak Sutar. Bapak Sutar niku nembe repot, Mas. Repot tamune nembe rawuh. Teko lunga. Dadi ya ngodak ngadeg, ngadeg ya tenguk-tenguk, Nah, tenguk-tenguk ya Saking ngadeg. ora umume tamune ya, Mas. Nggih, jan brengose Pak Sutar iki lho. Piye? Kelingan brengose bojoku. Oh. Iya, tontonen kan. Salam Mas Pak Sutar. Bapak Mas nyawer lho Pak matur Sutar, sembah Ibu nuwun. Tarni. Sehat Ibu Tarni. Alhamdulillah Nggih. berkah barokah ya Mas. Lah ya, ya. muga-muga Masya kok Allah. bar mantu, tambah berkah barokah iso Asik. munggah haji nyang Mekah. Amin. Ngono. Sing banter demo sapa kuwi ning mburi iki. Oh, iki ta, Buke. Amin. Wah, Ngono ki lho, amin Mas. gede dhewe banter Bu dhewe. Mijan, cantik sekali. Yu Bu Bu Narmi. Sedereke ya Mas, cantik Dulure. semua. Iya. Bos bakso. Empun nyawer bos bakso. Dereng. Yo, kandhane bojone sik yo lah Ya. wong nyawer lho, Dek. Oh, Pak RW, ingkang pundi Pak RW? Oh, nggih Pak RW. Wah, Pak RW. Tenggara Pak RW. Dereng medal nggih, Bu nggih. Dereng. Ayo nyedaki Iki rene. dintekke sik ya anak lagune Iya, ya, Nak. andang. Iya, karo mlaku. Rina wengi dadi ati wong prasaja alus babudine dasar turga mati Mamang putra alus babudine Pak RW yang joget yuk, kersa nyanyi. Lagunya apa Pak RW? Kembang Rawe, oke. Nembe bisa tinggal Ini wae sik. Matur sembah nuwun Pak RW berkah barokah. Nasi koyo ngopo wong nyatane kelakon seprene angger gendro wekasane Pak RW malah bangun tresno Mas Dudu banda, dudu rupa mong atine dadi tataline guyub rukun kadya babindone mimilan mintuna yo wis sama lumrahe yen wong urip coba lan godani gedhe saprene ora nganti dadak dadi gawe Alhamdulillah Pak RW mengke ngersake Ki juragan bakso no. juragan bakso menika piyayine lomo. Ngersake Alhamdulillah. kembang rawe Kembang Sekar rawe, Bintul. ensih. Juragan wedhus. Oh, gibas. Gibas iki. Rina wengi dadi ati
diterima. Wong prasaja. Alus babudine dasar turga mati. Momong putra alus babudine. Ya. Mas Agus. Iya, Mang Ayu. Campur sarine apa to? Gazebo. Saja sih. Ayo rono Mas. Oh. Hai. Bocah gunung. Panyuwun saking Ibu Tarni Hamangku Gati kalian Bapak Sutar. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki babasane peteng kepapang habor semonar. Monggo Mas Agus. Andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata. Monggo Bu Sutar, Pak Sutar. Mongsa jae andika semone kurang rena. Monggo Pak Sutar joget yuk. Kali buke joget mboten napa-napa. Setya tuh ki panyuwun saking Bapak Sutar. Nggih. Saking ibuke ngersake bocah gunung. Oh, ngaten. Nggih. Oke, siap. Pak Sutar, kok ngersake setya tuh kalian dadi ati nggih? Oh, nggih. Oke. Mugianto berkahin witi. Andi. Komong tansah setya kula tansah nglam-lami bocah gunung yo spesial kanggo Ibu Sutar. Bocah gunung spesial Ibu Tarni ingkang Hamangku Gati. Bisa. Nadyan aku bocah gunung do bangetku. Monggo Pak Sutar. Pedhi karo buke arep joget. Kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Monggo. Niki to lagune Monggo niki to, Bu. joget. Mbok ten napa-napa. Masa jenengan wedi kali buke to, Pak? Ya, nggih Pokoke to. buke nggih joget. Lah wong nanggap lho Mas, kuwasa nanggap lho Mas. Lah iya. Arep joget,
Wis nanggap ngesake lagu jek nyawer 300 lho ras iki mau. Loh, ini sembodo ya ngene iki lho. Lah iya. Pertandake Bapak Sutoke biasane seneng sedekah. Betul sekali, betul. Mugi-mugi rezekine saya semulur, pokoknya panjang umur, Amin. mugi-mugi usahanya tambah lancar remboko. Amin. Apa kowe ra kelingan ninggal Ra orane yen bakal kelakon berpisahan karo aku. Yo goyang kabeh. Yo ibu yo. Hai. muga aja nganti gawe gelo. Silat kowe kok. Iya Bu. Ngati nonga tinabeh Ayo joget. ing beda ayo mas yo mas. Lagunya apa? Ibu siapa ini? Ibu siapa? Ibu Mukti. Ibu Mukti. Kasih semangat buat Bu Mukti. 1, 2, 3. Mukti. Yes. Lagunya Lestari 50.000. Wah, sekali lagi. 1, 2, 3. Mukti. Sekali lagi. Alah, Oke. Ayo Bu, berdiri. Yo. Oh iya. Kasih semangat buat Bu Mukti ya. 1, 2, 3. Mukti. Yes. Coblos Ibu Mukti. Oh, biasanya yang atas toh. Yes. Tiki kok iya. Terus ya Bu, berkah barokah. Ngata awake ya Bu. Umum kok Mas. Jan tenan aku ayu-ayu berkerudung semua. Lho iki. Sehat-sehat ya Mbak Uti. Sego. Iya, Jan. Apa gitu kan ndi? Apa kowe ra kelingan? Enak juga. Dolan-dolan aku. Ono leter padha lelu guwen jejogetan karo aku. Yo. Pak Sumar nyanyi Pak. Ser. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresna janur kuning langkong sapa wong sing ora nandang wuyung. Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali
nadyan sewindu tresnamu bakal tak tunggu. Tamunya ada di dalam Nika kadang juga. pisan saking encil jati kuwung. Oh, nggih wilujeng sonten nggih Pak Bu. Niki sing biasane nyanyi sinten nggih? Kok ketoke lemes to Pak Bu? Sing bagian Dasare ya ketok giliran daharan kok no. sampun, sampun. Urung oleh. Kok Nggih, iya. nggih. Lah mas-mase ya ganteng-ganteng ya Mas. Lah iya to. Iki pencil as. Iki sinoman ketoke lho, ngagem kabeh kok lho. Badike padha. Sibuk sekali sama Ayang. Oh. Mas, Ayang bebek. minta lagu apa kamu? Pun derek kula teng Selomadu. Derek kula teng Selomadu. Elu Evan Mas. Lagune maksudnya Oh, ngoten. Ibu, sehat-sehat nggih Bu nggih. amin. Kok lemes to, Bu? Sakekno panas nggih Bu nggih. Ngoten. Sumuk. Nggih. Alah, Walah. dilongkas ketok es krim Bu, tenang. Dienggo anyep-anyep. Kira-kira minta lagu apa Bu? Kersane mboten subuh. Jaluk kipas ketok FA. Yen sumuk ki tombone mung kipas. Ora lho. Ki lho njaluk lagu gene semangat ngono kok. Napa Bu? Lagune Bu? Napa? Mak era dijak. Lagune Omah Ra Jejeg. Oh, Omah Ra Jejeg. Omah Warudoyong. Oh, gubuk asmara. Saking Mbah Kakung. Salam kenal Lah kok ya diganti judule Omah Ra marai tratapan lho niki kayak omahku ya Ra Jejeg lho kok. Omah Ra Jejeg tibake gubuk asmara. Gubuk asmara nggih. Niki kakung sinten namine? Mbah Ngapusi. Ngapusi. Wah kakunge kok. Nggih mengke Ya, diaturke nggih nah. kok nggih. Teruske lagune ya. Rasa tresno rina mangi. Nanging aku ora iso. Waton kowe Nadyan aku. wong ora duwe. Yo, yo. Hey. Hey, ah, hey, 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 hey, ah, hey. Goyang sik ya, Bu. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandhang tresna janur kuning langkung sapa wong sing ora nandhang wuyung yo Rasa tresno ra bisa duweni godhong katis ngerti japi setetes tresno gawe kangen ning ati pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan sawindu tresnamu bakal tak tunggu. luar biasa ya Luar Mas biasa, ya. Nok. Nah, dintekke Dintekke sik ya. tresno iki ora
Sembah nuwun Mbak Eva kanthi lelagon Tetes sing tresno upama sliramu sekar melati aku kumbang hidang sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sineksen lintang eluku semono janji prasetyane ngati tansah kuman teling netra rinasa karo rasane driya mitra sak jagat raya kalingana ukir lan samudra ora ilang memanise saklawase nalikane raeng dalu atiku lam-laman sirupa ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku upama sliramu sekar melati aku kumbang hidang sari upama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sineksen lintang eluku semono janji prasetyane ngati tansah kumanteling netra rinasa karo rasaning driya mitra sak jagat raya kalingana ukir lan samudra ora
saklawase hae nalikane ra ing dalu atiku lam-laman sirupa ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange laku Pak Mariadi ki yo nyanyi. Ramadan poso banjur njangkepi nindakno haji ana tanah suci yen dilakoni tulusing ati sira bakal mukti neng donya mung sedhela arep do gayuh apa mbok aja gawe dosa sadara tobat nyuwun ngapura akeh tulodo wong gawe dosa urip perekoso becik taat marang agama sira bakal mulya
aja gawe dosa sadaro tobato nyuwun ngapura akeh tulodo wong gawe dosa urip perekoso becik taato marang agama sira bakal mulya. Nggih, alhamdulillah. Lebih becik lara untuk daripada sirah ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ora bisa turu yen nawadra doyan mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu cah ayu jo guyang-guyu kamandika sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu jo guyang-guyu. Leliana lali bocah Lali wayah lali peto rasane wong lagi gendrong pilih bacot apa pilih murah yen murung tak trimo gantung Nek ngendi lho, Mas? nang wit kencur malarinya apa malah rindu sedina kaya sewindu ning nyawa marake guru numpak dokter mlaku ning ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. aduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwak cucut diwadahi karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung gase bolo iki Lebih becik lara untuk daripada sirah ngeluh sakit cinta sakit rindu Hey, hey. yen wakir gak bisa turu yen nawadra doyan mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe bener kandamu cah ayu jo guyang-guyu ora liya mong sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyang-guyu Mas piye wong ayu Leliana
yen murung tak trimo-trimo gantung Malarinya apa malarindu sedina kaya sawindu ning awak Mas marake kurung numpak aduk karo mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak aduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dikau paring pitulung iwak tutut diwadahi karung kebacut alias kadung ngentek sawah ngentek kampung sampun nalika pisan ketemu miring sliramu mang bagus kemang kelana netraku gawe tansah mesem sarta genya milang kori sak soleh yen ngendika sepake aku tansah mikirake nanging kowe ora tau gape kaya ngene rasane wong kayung yon rina wengi mong tansah ngalamon Jan Jan Pak Lurah wonten mboten to Mas Pak. nggih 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 yang takune dintekke sik ras gedene nggonku kasmaran haning ngomah ora kerasan tansah eling mrih kahanan tewas edan datan kasem baten sesarengan kanca-kanca campur sari gazebo sinengkuyung paket komplit Gonjaga Pro Audio Wedding Organizer support by Endah Laras Group saking Mojorjok Kedawung Juma Polo Karanganyar galo-galo nalika pisan ketemu mring sliramu doh wong ayu kumantelana netraku koe tansah mesem sarta guyu
kaya ngene rasane wong kayung yon rina wangi mong tansah ngalamon Cek. nyedaki Pak Polon Jati Suko. Pak aku Pak. Sekian lama kita bersama di antara banyak peristiwa. Sering aku tak mengerti perasaanku padamu. Mungkinkah ini tandanya cinta, ataukah perasaanku saja? Kini baru ku sadari yang sesungguhnya terjadi. Ternyata aku makin cinta sama kamu. Hanya kamu seorang kasihku, tak mau yang lain. Hanya sama kamu, kamu yang terakhir yang ku cinta. Mungkinkah ini tandanya cinta, ataukah perasaanku saja? Kini baru ku sadari yang sesungguhnya terjadi.